Pantai Lo Gending. Iya. Man silir-silir ya, Ki? Iya, Bu. Iya. Ancol, ancol wis ditutup jare Mas, ngesuk Mas. Iya. Ancol karo Ragunan wis ditutup garep. Eits, tunggu dulu. Jangan lupa klik tombol like, comment, share ke teman-teman kalian dan juga subscribe channel ini supaya channel ini lebih berkembang lagi. Dan juga jangan lupa kalian ya, nyalakan lonceng notifikasinya supaya tidak ketinggalan video saya selanjutnya. Oke, enjoy. Ya, hayo. Hombae baju sekoro, esuk-esuk ketono cerita menan-nan kemana-nan, gawe seneng sapa sing lagi nyawang, perahu layar perahu seragat nyabut gawe asli laut pada makmoro repe ae pancen subur. Iya, pancen subur makmur ning tanah Jawi. Ae ae tanah Jawi maripa doa lajeng rakyat aman. Iya, adem ayem. Iya, ajaman terentem ya. Sokan keliru aman terentem. Cetot miki mamakai. Hadem ayem, kayak gue miki wis. Aman tentrem. Iya. Ah, aja dawa-dawa. Sepisan tok, cek. Apa? Iya, garis silir-silir ki. Silir-silir, neng pantai Lo Gending. Karep yo. Pancen subur makmur ning tanah Jawi. Ning tanah Jawi. Kemari pa lajina wirayate. Adem ayem. Ae. Aman tentrem. Ae. Silir-silir. Oh. Kepiar,
sregep nyambut gawe. Nyambut gawe. Asih laut katon makmur uripe. Pancen subur makmur ning tanah Jawi. Aja kembali golek got li. Ora grendoni sing ndang. Lojine wirayat. Heeh. Got be kebalik. Aja kebalik mulane golek got. Batire mengetan kuwi mengulon dhewekan. Aman tentrem, silir silir.